lamun benjang Pratayuda dadi Suyudana prateng lena randane aku sing duwe ya ora gelem to kok Ndara Banowati iki piyayu mbok peki ya ora gelem Dalambun datang burung sonre wangi apati geni Pokoke Ndara Banowati nek jek sugeng ora arane kersa mbok pek pucutan kena ing donya benjang keratipun. Ana akhirat ya ora amor, kowe iki paling ngono neraka Ndara Banowati no swarga. Banowati no swarga, mbok menawa Ndara Banowati golek geni. Golek geni kok konon bature. Batur-batur ya trimo. Yaning-yaning talaga kadi langit ambang tanpa sulan pamaneka Bagong kula nenti banget dawuh Den kowe najan ala tanpa rupa parandene bisa nggugah marang penggali bendaramu kowe kok ngerti temen menawa ndaramu Banowati kuwi alah ngertos mawon apa mboten kemutan nduk nalika Ndara Banowati badhe jawaban Sinun Prabu Duryudana badhe dipun paesi mboten purun beka Ndara Banowati kadah penyuwun ingkang maesi Ndara Permadi nembe purun dipun jawabaken. Ya pancen kapara nata Bagong. Mula saking bungahing rasaning atiku nya iki tak paringi dhuwit 500.000 tanpa nono. Ah, matur nuwun Den.